Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barakatuh. Ila hadratin Sayyidi Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi Asy-Syafi'i ila ilahi al-Syaikhus wa ila hadratin wa dinikum wa dini ahli wa dini ahlikum syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iya, jangan pindah. Hah? 80. Faslun fi waqti sujudi litilawah. Dua-dua gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ai hada utawi iki iku faslun ana fasal suwiji. Fi waqti sujudi ing dalem nerangake wektune sujud. Litilawati krana sujud tilawah. Kapan waktunya kudu melaksanakan sujud tilawah? Kala ngucap sapa al ulama pira-pira wong alim. Yang bagi prayoga apa ayako ayento tumeka utawa tumiba apa sujud tilawah maksudnya. Kapan saatnya? Akibat ayat sajdati ing dalem sakwuse ayat sajdah. Kemarin sudah kita jelaskan nggih, sujud tilawah itu dilaksanakan setelah baca ayat sajdah. Boten angger nggih. Kalau jenengan mendengar setelah ada ayat sajdah dibaca, ayatnya selesai, jenengan dianjurkan untuk sujud tilawah. Allati hiyo ayat baik jenengan membaca sendiri ataupun jenengan orang maca ngrungokke, tetap sama-sama dianjurkan untuk melaksanakan sujud tilawah. Fa'in akhara nuli lamun ngakhirake sapa qari walam yakulan ora suwe apa al faslu pisah sajadah monggo sujud sapa qari. Maksudnya jangan kamu selangi dengan apa aktivitas lainnya. Ya wis wasjud wa tarik langsung sujud, ora usah disambi dengan aktivitas yang lain. Nah, misalkan aktivitas yang lain ngomong jenengan waktu riaan terus jenengan mentu dhisik itu. Iki kan berarti wis apa? Sudah terpisah dengan kegiatan yang lain. Ataupun mungkin jenengan baru juga tarik malah tut ngentur. Berarti kan jenengan apa? Wudu apa? Wudu. Atau sudah terpisah oleh wudu. Itu berarti kan sudah terpisah. Nanti beda lagi hukumnya. Contoh gampangnya apa al-faslu nuli lamun suwe apa al-faslu suwe pisah iki suwe itu sambil nak terima mungkin terima ana wong katok mbok jawab ini kan masih sedilo, tapi nak wis mbok sambil wudu mbok sambil mlaku-mlaku itu sisi ning njaba kuwi ya wis rada suwe. Nak suwe kuwi mau fakot fata monggo teman-teman pot
Pon yo kentekan wektu apa asrujudu sujud. Ya jadi memang seandainya ada terpisah itu terpisahnya tidak lama. Misalkan Kang Lebar gegerku gatel tolong ukur deh. Anak mau ukur gegerak ijek manggon wong itu mau urut bar itu masih dianggap sedilo. Tapi nak dengan nanti pindah ke tempat itu kan berarti sudah lama. Apalagi mungkin saya tak perlu es teh sih, ngopi sih. Nanti 10 menit terus menit sujud tilawah. Nak wis ngono wis ora usah sujud. Bismillahirrahmanirrahim. Fala yukdo monggo ora ngonggoni sapa kore. Ora sah dikondoni. Ora sujud tilawah ya ora apa-apa. Alal madhabi ing atase madhab as-shahihi kang sahih al-masyhuri kang masyhur. Nggih, niki perkara sunnah. Itu kan tadi anjuran, dianjurkan sebaiknya. Tapi umpama jenengan orang nglakoni ya ora apa-apa. Maksudnya itu pendapat yang sahih semacam itu. Artinya sujud tilawah ini nek iso sandang sanyat ora usah dipisah dengan kegiatan yang lain. Kama kaya keterangan latu kudo kang ora den kodoni apa sholatul kusufi sholat gerhana. Hukume dipadake kaya sholat gerhana. Lah gerhana matahari atau gerhana bulan. Jebule jenengan turu, ya toh? Gerhanane misalkan puncaknya jam 12 malam. Jenengan turu wae jam 10. Tangi-tangi jam lilir jebule wis niat mau bengi menderek salat gerhana bulan. Saiki tak turu sik wong salate jek jam 12. Jebule 12 tangi-tangi jam 2. Kodho napa mboten? Ngoten wis keturun ya wis. Nah sujud tilawah ya ngoten niku. Nah wis mbok sambi tekan dindi ya wis ora usah. Hukumnya kaya sholat apa tadi? Sholat gerhana. Nah jenengan ora melu ya wis ora usah dikodoni. Wa qala lan ngucap sapa ba'du ashabina. Sebagiane pira-pira sahabat kita. Bihi iku ing dalem wa in akhara qaulun utawi pendapat dhaifun kang apes. Ada pendapat sing apes, maksudnya apes itu ya tidak masyhur. Anahu setuhune sujud tilawah iku yukdo den kodoni apa sujud. Tapi ada ulama yang mengatakan, tapi ini tidak masyhur. Tidak banyak yang mengakui pendapat ini. Walaupun sujud tilawah nah iso tetap dikodho. Nah dengan kira-kira pilih di pilih sing masyhur kok pilih sing apes. Nah sing masyhur ora usah ngodoni. Nah pendapat minoritas harus dikodoni. Pilih sing angel apa sing gampang? Sing gampang. Ora sujud ya ora apa-apa. Karena koyo keterangan kamatugdo terus kamatugdo koyo oleh den kodoni apa as-sunanu piro-piro sholat sunnah arrotibu kang miring-miringi kaya sholat sunnah rawatib ya wis panjenengan orang lakoni ya wis ora usah nanti kodo ya ora apa-apa. Tapi ada juga, nah itu sudah menjadi kebiasaan. Misalkan kulino jenengan sholat qobliyah subuh, jenengan kok turune tangine kawanan nanti jamaah subuh ning menangi kanggo wudu tok terus jamaah ora sempat sunah qobliyah subuh. Padahal jenengan biasanya qobliyah. Nah itu ada yang mengatakan boleh diqodho. Tapi ada juga yang mengatakan wong sunnah kok ora wajib. Ya ngono kuwi. Ka sunnati subhi kaya salat sunnah subuh. Subuh ya qobliyah. Wa dhuhri lan dhuhur.
wa ghairihima lan liyane subuh wa zuhur. Wa amma idza kana nuli anapun ing dalem nalikane ana. Nuli anapun ing dalem nalikane ana ya santrene abah teliti banget. Itu termasuk nama anani targetnya tuh teliti dimaknani per kata nyawa diserapan. Nah itu fa'amma dimaknani dhewe amane, idane dimaknani dhewe, kanane dimaknani dhewe. Fa'amma anapun ida ing dalem nalikane kana ana. Sapa al-qari wong kang maca. Awil mustami'u utawa wong kang rungoake iku muhdisan wong kang hadas. Inda tilawati sajdah ing dalem nalikane maca ayat sajdah. Fa in tatahara nuli lamun sesuci sapa qari ala kurbin ing atase mangsa kan parek sajadah monggo niate wuthuk langsung balik meneh ora usah disambi werna-werna. Fasohihu monggo utawi pendapat kang sahih al-mukhtaru kang den pilih alladzi qata akan mesthekake alladzi qata akan mesthekake bi kelawan alladzi saka al-aksaruna ulama akeh iku anahu setuhune qari iku layas judu ora sujud sapa qari ora usah nak kesuwen wa lan den ucapake yasjudu sujud sapa qari. Ya jenenge pendapat ana sing kudu sujud ana sing ora. Wong suwe wis duwe niat kok mau meh wudu iki mergo meh sujud ke tanpa mampir tuku bakso apa mampir ngombe apa jagung apa ngomong apa ngentekke wudhu tetep kon sujud. Wa utawi wakilah Wakilah itu toh ana sing yasjudu mau iku ikhtiyarul Baghawi pemilihe Imam Baghawi. Pendapatnya sapa sing tetep kon sujud Imam Baghawi. Ayam gak malaikat tenan. Min ashabina saking piro-piro sahabat kita. Kama napa niku? Yujibu nggih. Kama yujibu kaya oleh jawabi sapa qari al-muadzina ing wong kang adzan ba'dal faraghi ing dalem sakwise rampung minas sholati saking salat. Hukume disamakan hukumnya koyok wong jawabi adzan. Jadi nak beradzan kan disunahke kan donga. Dan dongane iki iso langsung, iso uga sebenarnya ini dongane juga bisa dibaca setelah sholat. Dongane apa kae? Allahumma robba hadhihi da'watin tammah wassolatil qa'imah sayyidina dinil wasilata wal darajatan rafi'ah wa ba'ashul maqaman innaka la tukhliful. Nah niku donga kan donga ya kena ora ya ora apa. Maksudnya ngoten nggih. Wal baru utawi pendapat kang den wilang-wilang fi tulil fasli ing dalem suwine misah fi hada ing dalem ikilah sujud tilawah
iku bil urfi kebiasaan alal muhtari ing atase kaul kang den pilih. Ya maksudnya tentang hukum sujud tilawah terserah jenengan. Maksudnya kalau yang dipilih terserah Pak Yai di tempat jenengan ini seperti apa. Ya kalau jenengan sujud tilawah udah dipraktekkan apa boten? Boten toh? Nah, ya berarti umumnya ya wis menunggu. Ya toh? Karena apa? Di sini bil urut itu kebiasaan yang sifatnya bukan universal, tapi setempat. Mungkin yang biasa kebiasaan yang dulunya, kalau biasanya wong taman atau kali kayan kan beda. Tapi nanti dulunya kan dia ngomong coba biasanya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kan cuma ngoten niku tok to. Nggih, ndak niku jenengan kebiasaane guru ngaji muriyen utawa Mbah Yai sing imami do praktek sujud tilawah napa mboten? Ayo, nak mboten ya wis melu umumi. Tapi menawa jenengan besok jadi ad-dakhilnya, pendongkraknya, aku tau ngaji aktivian, sesuk arep tak praktekin. Nah, aku silongkas terus poso mungkin wis balik ning omah, terus ning masjid ning langgar engko nek ana ayat sajdah sing melu terus arep takjak sujud tilawah. Ini napa mboten? Ini dengan pembaharu, pengawal yang mengawali boleh. Karena mungkin nyuwun sewu belum bisa praktek mergo urung ngerti tur ora ngerti carane. Nggih napa mboten? Nggih, yo kudune mungkin nek ana ayat saja yo pahame men maca subhanallah ki mau. Ngerti ini sujud ayat saja ana sujud tilawah, tapi kadang ora ngerti piye carane. Lah jenengan wis dadi santri wis ngerti wis praktekkan iki to. Sesuk misalkan yang di luar sholat, nah di dalam sholat ini kadang uang terlibat-terlibati orang mudeng ngertinya nambahi rukun. Padahal itu bukan nambahi rukun, memang disunahkan. Yang kalau dengan mau mengawali sebaiknya yang di luar sholat. Misalkan dengan sesuk poso ono tadarusannya nemu ayat sajdah dengan wis suci nggih, misalkan wis suci dengan langsung takbir menghadap kiblat, takbir Allahu akbar. Cilingan saja dawat dia lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Cukup sekali ora sampai telu. Assalamualaikum, assalamualaikum. Ingat tadi sujud mau awali Allahu Akbar ya, nanti diakhiri dengan salam. Paham ya? Nah, momen nyoba nih sesuk sing di luar sholat. Terus apa? Wawahu utawi Allah iku a'lamu ngerti sapa, luwih ngerti sapa Allah. Faslun ayhada idza qara'a ing dalem nalikane maca sapa qari as-sajdah ing pira-pira ayat sajdah kullaha ya sekabe sajdah au sajdah ing utawa pira-pira ayat sajdah minha saking sajdah. Maksudnya ketika jenengan 14 utawa 15 iki mbok waca kabeh. Misalkan jenengan memang ngamalke khusus Al-Qur'an iki jenengan deres ngamalke pokoknya aku macane ayat sajdah, dikumpulke ayat sajdah terus mbok waca kabeh atau mbok waca sebagian fi majlisin ing dalem lungguhan majelis kang suwiji. Beberapa ayat sajdah jenengan sekali maca atau kemarin pagi jenengan darusan kan dalam satu surat mengkacek beberapa ayat ada 2 ayat sajdah. Gitu? Dari kalau ini dalam surat An-Nahl ya kayaknya itu kan ada satu surat ayat sajdahnya ada
dua. Itu satu majelis dengan membaca lebih dari satu ayat saja. Bagaimana ini? Sajadah. Nah ini mongko sujud sapa qori likuli sajadah kedua saben-saben maca ayat sajadah bila khilafe tanpa khilaf, kelawan tanpa khilaf utawa suwaya. Berarti walaupun jenengan dalam satu ayat itu ada dua ayat saja, yang jenengan setiap saja sujud, setiap saja sujud. Untuk jenengan mbok kelumpuke, aku pengen sujud tilawah terus 14 mbok waca terus, sebaiknya ya walaupun 14 mbok detekke siji, ya setiap apa? Sajdah sujud, sajdah sujud. Maksudnya ora diringkos. Dua sajdah jenengan terus sujudnya pisan boten. Fa'in karo itu asalkan dalam satu majlis. Fa'in karo nuli lamun bulat baleni sapa qori al ayata ing ayat al wahidata kang siji fi majalisin ing dalam pira-pira majlis sajadah mongko sujud sapa qori likul lima rotin kelawan saben-saben ambalan bila khilafin kelawan tanpa khilaf. Fa'in karoro nuli lamun bulan baleni sapa qori ha ing ayat sajdah bil majlisi ing dalam majlis al wahidi kang siji nudira mongko di angen-angen apa jawabiin. Nudira mongko diangen-angen apa jawabiin. Ya mau kalau dalam satu sajdah itu bulan baleni ya sujudnya setiap sajdah sujud, setiap sajdah sujud. Tapi jangan satu ayat sajdah mbok waca ping pirang-pirang. Wasjud wa tarib, wasjud wa tarib, wasjud wa tarib. Misalkan dengan waca nanti muncul ke siji niki seperti apa? Fa'ilan yasjud nuli lamun orang sujud sapa qori. Ketika orang yang membaca kok tidak sujud lil maroti krono ambalan al ula kang pertama kafa mongko nyukupi bu ing qori apa sajdatun sajdah wahidatun kang suci anil jami'i saking sekabehane. Itu hukumnya dihukumi seperti satu sajdah karena ayatnya sama. Masa ketemu wasjud wa tarik pisan sujud ya penuh. Arep waca ping 7 ping 100 ya sujude tetep sekali. Wa in sajadah lan lamun sujud sapa qori lil ura krana ambalan kang pertama fa fihi mongko iku ing dalem in sajadah lil ula sebelah kuwi salah satu aujuhin utawi telung pendapat. Salah satu aujuhin utawi telung pendapat. Ashahuha utawi luweh sahihe salasah iku yasjudu sujud sapa qori likur lima rotin kedua saben-saben sak ambalan sajdadan kelawan sak sujudan napa niku lita dalil loro nggih lita jadudi sababi krana dadi anyare sebab badha taufi fi apa kok wafa fa nggih badha taufi fi kok itu badha taufi hukmin nggih ing dalem sause nuhuni hukum al-ula kang pertama. Niki yang pertama ya wis setiap cukup sekali sujud aja. Wasane utawi pendapat kang pindho iku yakfi nyukupi ing qori apa sajdatu sujud
utawa sajdah al-ula kang pertama anil jami'i saking sekabehane wa huwa utawi sani iku qaulu Ibni Surajin pendapate Ibnu Suraj wa huwa utawi sani iku madhabu Abi Hanifah madhabe Abu Hanifah rohimah mugi malasihu ing Abu Hanifah sapa Allahu Gusti Allah. Yang pertama sekali sujud, sekali sajdah sujud. Yang kedua cukup sujud sekali. Pendapatnya Imam Abu Hanifah. Kolan ngucap sapa sohibul uddati. Uddah itu nama kitab. Wong kang duweni kitab uddah. Min ashabina sangking sahabat kita. Walailan iku ing ngatasé asani al-fatawa utawi pira-pira fatwa waqtarolan milih hu ing sani sapa asy-syaikh bahwa guru Nasrun ya Nasr al-Maqdisiyu kang bonco Maqdis az-Zaidu kang zuhud min ashabina sanging sahabat kita wasalisu utawi pendapat kang kaping 3 iku intola lamun suwe apa al-faslu pisah tadi dipisah karo kegiatan yang lain wa illa lan lamun ora tola fatakfi mongko nyukupi hi ing korek apa as-sajdatu sujud utawa sajdah al-ula kang pertama. Wa amma idza karrara lan anapun ing dalem nalikane bolen baleni sapa korek wa amma idza karrara lan anapun ing dalem nalikane bolen baleni sapa korek al ayata ing ayat al wahidata kang siji isolati ing dalam sholat. Nah isone memang maca ayat kuwi, tapi diboleh baleni terus ya. Wes bar maca Fatihah rampung terus. Lah kan maca ayat ora kudu komplit. Nah isone memang wasjud wa tarik diboleh baleni terus. Fa ing kana lamun ana apa karoro utawa tikron iku fi rakaatin ing dalem rakaat fahia mongko utawi rakaat iku kal majlisi kaya majlis al-wahidi kang siji fayakunu nuli ana fi urut dalem majlis wahid al-aujuhu utawi pira-pira pendapat asala satu kang telu lan ana wong model karo kuwi piye wa ing kana lan lamun ana apa karoro utawi tikrar mau iku fi rakaataini ing dalem rong rakaat fa kal majlisaini mongko kaya majlis loro fa yu'idu muli baleni sapa kore as-sujuda ing sujud bila khilafin kelawan tanpa khilaf intinipun nak kangelan jenengan iki yos pokoknya nak iso nak kuat nak kongan nak menemukan sujud tilawah yang ditingkatke sapa bagi ditambahi karo sujud tilawah nggih nah prakteke yo kuwi mau nah ora kebiasaan kuwi yo jenengan ndak dirasani